Pokoke urip terus nganti wong sak donya wis do mati sampean urip dhewe. Nggih ampun ngoten maksude nggih samadyane urip iki samadyane. Lah nek terus karek dhewean iki aku pe nyapa. Iya iya. Sinden-sinden ra ono, kafe-kafe tutup, wayangan wis ora pati ada nanggap. Nggih samadyane mawon. Sakmadyane nggih. Dadi Pokoknya secara filosofi pelajar hidup urip kuwi sakmadyane. leres kudu meguru panjenengan Bapak Hanafi. Nggih, nggih, nggih. Piyayine prasaja. Di awan kula jagongan nuwun sewu Bapak mboten ngertos dalem menika panjenengan. Malah jagongan mbek aku malah tak jaluki udut Pak. Wong iki sembrono. Nggih lah wong melok ribut karo nang dulur-dulur kanca-kanca melu nata-nata ni angkat-angkat dhewe. Wah, Mas kula panjenenganipun prasaja estu. Jebule Pak Hanafi menika ingkang kagungan nggih. PT Puja Perkasa. Luar Iki biasa. rencanane sok dadi hotel, resort, ngono kuwi penginapan, rumah makan. Nggih. Urung ana setahun wis dadi blegere kaya ngene iki. Urung ana setahun nggih Pak Igit. Wis pokoke melu ndonga awake dhewe nyontok Bapak Haji Hanafi kenapa bisa sukses lho. Asma Kinarya Japa. Lho. Asma Kinarya Japa. Lho, dadi biyen ki panjenenganipun diparing asma Hanafi. ana tegese. Tegese menika ingkang dalem pelajari menika orang yang lurus mukmin sejati dan orang yang benar-benar beriman. Loh, kene kok Pak. Dadi ulang tahunnya ki ke-17. Siji karo 7 dijumlah ana 8. 8 ku bilangan yang sempurna tanpa putus. Mula rezekine proyeke ya berputar terus tanpa putus ya. Tanpa putus rezekinya melimpah ruah dan manfaat untuk semuanya. Ulang tahun kang kaping 17. Saka tembung 7 lan 11. Lah, entuk pitulungane Gusti Kang Maha Welas, Maha Asih. Amin Pak Igit. Wis tenan wayangan bengi luar biasa. Gek mangan wae aku ngantek bingung lek kunjuko. Kok bingung? Tutupe angel ora karuan lho Pak Igit. Tak ubengno rene buntu. Petugase nun sewu Mbak nek ngengake niki pripun. Buka niki. Iya, buka niku pripun aku lho. Lah ning omahe paling mentok bakul pring lho Pak Igit. Oh niki kabeh sarwa diladeni. Aku wis mangan ngono Pak Heri mau mie asli, mie godhog asli. Borobudur Pak Sigit. Oh nggih, kok nggih mie. Wah, mriki napa to Pak Igit jeneng iso seragam. Kok iso seragam? Lorong Borobudur, rumah makan Borobudur, joglo Borobudur, apa jenenge Borobudur kabeh. Tak kandhani Jo. Pripun to Pak Igit? Borobudur itu nama kecamatan. Oh, desane Ngargo Gondo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. Oh, bakul pecel lider ya rondo pecel Borobudur. Pirang-pirang. Kesuksesan berawal dari 0 untuk menuju 1. Satu tujuan Pak Igit. Panjenengane luar biasa. Bengi iki gek wayangan sinden tekake kabeh bintang tamu full, yoga full. Ning transit mau yo wah iso koyo lampu disco. Kok iso? Mbak Lucy angger lipenan mati. Walah. Wedaan sithik mati. Walah. Kuwi kabele kurang kenceng. Niku wong pun dikencengi malah balone ora iso mati neh. Nggih. Wonten Mbak Lucy Brahman karo Mbak Elisa. Puja Perkasa. Coba Mbak Elisa sih. Oh Mbak Elisa riyen to Pak Igit. Mas aja diperoki. Aja ditinggal tapi kaget hiburan. Yo sendiri Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Yulimbo Sugeng Rawu. Nggih. Sugeng Rawu wonten ya Magelang sih. Sugeng kok Sugeng. Nggih, Sugeng. Ya Borobudur.